Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Kajian kitab Al-Akhlaqul Banin juz 2. Insyaallah kita lanjutkan. Sekarang kita berada di halaman 23. Lisosun tatbiqiyatun. Kisah-kisah pelaksanaan yang telah dilaksanakan, kisah-kisah yang telah dilaksanakan. Kana mus ono sopo sayyiduna, junjungan kita Ismail bin Sayyidina Ibrahim, iya Ismail bin Sayyidina Ibrahim. Alaihimaiku muka tetap ingatasi Ismail dan Ibrahim, muka tetap iku muka tetap ingatasi Ismail Ibrahim. Assalamu dan keselamatan. Iku bareng wong sing bekti Ismail, iku Nabi Ismail iku sing bekti biwalidehi kelawan kedua orang tuane Ismail. Palamma balagha, monggo semangsane wis tumeka apa umruhu, umure Ismail wis tumeka salah sa'asyarata ing telulas. Ing telulas apane sanatan taune. Kala ngendikan lahu maring Ismail sapa abuhu bapak Ismail. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya bunayya inni ara fil manami anni albahuk. Ya bunayya he anak angger ingsun. Inni saat ingsun ku ara ningali sapa ingsun fil manami ing dalem turu. Ngimpi maksudnya, tapi ngimpi sing bener gitu. Ani yang saat mengingsun ku albahuk nyembelih sapa ingsun ka ing sira. Pandur mongko ningalana sapa sira ma ing mada ing apa taro berpendapat sapa sira. Pendapatmu piye? Nabi Ibrahim ngendikan karo putrane Ismail. Pola ngendikan matur ngono sapa Ismail. Ya abati fa'al ma tu'mar. Ya abati wahai bapakku, if'al mugi nindakke panjenengan. Ma ing barang tu'maru diperintahke sapa panjenengan. Ing ma. Sing jenengan diperintahke Gusti Allah pun dikerjake mawon. Begitu ikhlasna Nabi Ismail. Sata gitu bakal nemoni panjenengan ing ingsun insyaallah lamun ngersakake sapa Allah minas sabirin ingkang termasuk wong-wong sing sabar. Pamta salam moko nuruti sapa Sayyiduna Ibrahim, junjungan kita Ibrahim mulya Nabi Ibrahim. Amra rabbihi ing perintah-perintahe pangerane Ibrahim. Wa aradalan ngersakake ngarepake sapa Ibrahim ayar baha ing yenta nyembelih sapa Ibrahim ibnahu ing putrane Ibrahim. Wa fi hadhi sa'atir rahibah, lan ing dalam ikilah saat sing menakutkan kuwi arep nyembelih putra tadzakkara. Tadzakkara mongko eling sapa Ismail. Sapa-sapa Sayyiduna Ismail. Ummahu ing ibune Ismail. Pakola mongko ngendikan ngono sapa Ibrahim. Pakola mongko matur sapa Ismail.
Wakola mangkol matur sopo Ismail le abihi maring bapake Ismail. Ya abadi, wahai bapakku, ahkim nguatono panjenengan ribati ing tali ingsun lan dibondo ben nggo nalika disembelih kuwi ora kroncalan. Nun turun dikencengi mawon taline. Hatta la at-tariba sehingga ora gunjang-ganjing sapa ingsun. Di samping niku waksif lan mugi buka panjenengan ani saya ingsun siabi ing pakaian ingsun. Ya Allah, hatta la yusiba sehingga ora ngenani ha ing siabi opo syai'un sesuatu mindami saya getehku. Niku pakaian kok dicopot mawon mungkin nak dengan sembelih ben getahe ora nyiprati pakaian. Fataro mongko sebab ini ngali hu ing syai'un menjami mau sapa ummi ibu kula. Ibu mungkin nak semerep begitu sayangnya Nabi Ismail karo ibu Hajar ni. Ben aja nganti ibu ngerti nak dia mati disembelih. Waya standalan jadi banget apa huznuha sedie ummi. Wakrok lan mugi maca akan panjenengan mungkin nak kondur badane kula disembelih titip nggih salam kangge ibu. Ya Allah api Nabi Ismail ya. Ala ummi ngatasi ibu kula assalamu ing salam. Wa iro'aita lamun berpendapat panjenengan wahai bapak antarunda ingin tembali ake panjenengan komisi ing baju panjang kulmu aliha ingatasi ummi paf'al mongko nindakno panjenengan klambi kulon iki mengke paring keteng ibu lainan ngesake ngoten niku langkung sae ora wani perintah dadi kalimate namung menawi dengan ngersakaken nggih tata krama menawa seorang anak karo bapak iku ora perintah karo ibu ora perintah tapi menawi dengan ngersakaken monggo apike tata kramane. Lah kenapa kok klambine Nabi Ismail kepengin ben diinggahke ibuke? Sebab e mbok menawa ibu engko kangen ben diambung klambine. Ya Allah. Fa inna dzalika maka sak temen mengkono-mengkono tarudda komisi mau. Pihi ing dalem tarudda mau pihi dalam komisi. Dari kan balik ini tarudda pihi dalam komisi. Iku tasliatun kanggu menghibur liqol biha kanggu atine ummi. Beliau tidak mikir dirinya yang akan disembelih, tapi beliau mikir ibunya. Mengenai ibu sedih beripun wis ngeten mawon lambine mengke dan paringke atau ke teng ibu. Fa inna dzalika mongko sak temen mongko la tarudda mau pihi dalam komisi iku tasliyatun iso kanggo menghibur kanggo hiburan liqol biha kanggo atine ummi. La zikra we ora ba zikri roe diwaca fathah. La zikra lan kangge pepenget liwali dia kanggo anake liwali dia kanggo anak cilike ummi. Ah barang wis ngono terus persiapan habis mulih Nabi Ismail di turake ning watu pilingane kuwi ditempelke ning watune. Fasoroha mongko nuli nyelehake sapa Ibrahim hu ing Ismail ala jabini ing atase pilingane Ismail.
bahwa untuk Allah nyerahake sapa Ibrahim asikina ing pesone ala halqihi ing atase tenggorokane Ismail. Walakin lam tu asir, tetapi ini orang bisa berpengaruh apa asikin bihi dalam hal ini orang tegas biqudratillahi ta'ala kelawan kekuasaan Allah ta'ala. Nah, apa yang terjadi setelah itu, dari atas gunung itu turun pedus gibas. Pedus gibas tiba-tiba ada dan turun. Allah perintah karo Nabi Ibrahim, wis kuwi sing disembelih wedhus kibase gantine anakmu. Wong mau perintah nyembelih Nabi Ismail kanggo nguji tok. Ora kok pengen disembelih tenan ora, kanggo nguji sepira taate Nabi Ibrahim terhadap perintah Allah. Dan sekaligus nguji Nabi Ismail sepira ketaate Nabi Ismail. Namung ujian tok. Mula wafada lan nebusi genteni hu ing Ismail sapa Allah bikam syin kelan pedus gibas minal jannati sang swarga medun lewat apa gunung mau medun. Nah, terus dikongkon nyembelih gantine anake pada baha mongkon uri nyembelih hu ing kamsin sapa sayyiduna Ibrahim junjungan kita Ibrahim ya Nabi Ibrahim pamzur mongkon ningalana sira ayuhal waladul mahbub, wahai anak yang tercinta. Kaifa iku kepriye biru sayyidina Ismail, utai bektine Nabi Ismail. Waso bruhulan sabare Ismail, wa kaifa lan iku kepriye imtisalu sayyidina Ibrahim, imtisalu sayyidina utai patuwe junjungan kita Ibrahim ya Nabi Ibrahim li amri rabbihi maring perintahe pangerane Ibrahim. Wasabatuhu lan sabare Ibrahim fi hadzal bala'il mubin ing dalam ikilah ujian sing cetha gedene. Kana wis ana sapa sayyiduna junjungan kita Aliun hiya Ali Zainul Abidin kang dadi hiasane wong-wong sing ahli ibadah. Krana Ali Zainul Abidin tu wong ahli ibadah. Radhiyallahu anhu iku kasiral birri akeh bektine bi ummihi lan ibune Ali Zainul Abidin. Hatta qala singgo ngendikan lahu maring Zainal Abidin mau sapa ba'du ashabi sebagian kanca-kancane Zainul Abidin anta utahi sira hei Ali Zainal Abidin iku abarun nasi wong sing paling bekti, wong sing paling bekti bi ummi kalan ibumu. Tapi kenapa walima dalan krana apa manaro ora tau ningali sapa kami ka ing sira tak kulu halid dahar sapa panjenengan ma'aha sertane ummika. Ya Allah, jadi Ali Zainal Abidin kuwi putune Sayyidina Ali bisa buyute di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku api epal. Nah, iku wong-wong itu melihat Ali Zainal Abidin kuwi karo ibuke oleh bekti sak boleh. Tapi wong do wong bekti karo ibune kok ora tau dahar bareng. Ibune dahar ngono dikne rawani bareng. Lah wong do oh bukti kok ngono. Saiki kenapa kamu kok ngono? Dimana? Kenapa? Pak Kola mau jawab sapa Ali Zainal Abidin, "Naam ya Panjen." Kenapa? Di anni krana saat mengsun
iku akhoku wedi sapa ingsun. Antas biko ing yenta DCI apa yadi tanganku ila to'amin marang makanan. Kodik sabako kawis DCI ilaihi marang to'am. Apa ainaha kedua mata ummi. Wong dhisik iku ora mangane ning kos'ah. Kos'ah iku kaya nampan ngono. Nampan kanggo wong telu, wong papat, wong limo. Lah kanggo keakraban daring ngono kuwi ora sak piring wong siji sak piring wong siji tapi nampan. Terus sing repot tak saiki nganggo nampan kuwi todo nurah dibuangi. Dhisik tau kene. Santri nganggo nampan kabeh tapi do nurah-nurah njupuk sego wake bare turah do dibuangi. Mubazir wong beras larang-larang kok dibuangi. Terus akhirnya nganggo piring. Ya, dhisik asale nganggo nampan. Kos aku jenis nampan. Bisa nampan nganggo wong telu, wong papat, wong limo. Lah Ali Zainal Abidin iku ora tau dahar bareng-bareng sak kos'ah karo ibune. Ya. Kenapa kok ngono? Sebab dekne khawatir. Nak dekne iku tangane njupuk bagian saka nampan mau njupuk liwake apa-apa. Sing iwak kuwi wis ditingali karo ibuke wa azamat. Nah gitu sad. Wis nejo sapa ummi wis diincer karo ibu arep didahar. Tanganku nak kedisian jipuk ala tawna wulihi ing ngatasin nyekel to amau. Fa aku namaku sebabe ana sapa ingsun ku kod akok tuha temen wis apa jenenge ora bekti sapa ingsun hak ing ummi. Sange wedi nak disebut ora bekti, aja nganti makman sing wis di tingali ibuke lan mungkin ning atine ana krenteke kepengin didahar tak disiki aku. Mula aku mau bareng satu kosah. Engko aku tak ngeri turahane wae. Ya Allah, Ali Zainal Abidin kaya ngoten apike. Ibu yute Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ja'a wis teko. Sapa sowan ya. Sapa rajulun seorang laki-laki ila Rasulillah maring Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqal. Mongko matur sapa rajul, ya Rasulullah. Ha eling-eling guna ing dalem kene panggonan. Gulamun iku guna iku ana ing dalem kene panggonan, gulamun. Utawi ana cah lanang cilik. Kodih tudira temen wis ya cah anak muda lah. Temen wis cedak cedak mati nih wis. Wis cedaki mati sapa gulam. Yukalu diucapake nak wong mati kan dikon maca la ilaha illallah ngono to nggih. Ditalqin jenenge. Yukalu diucapake lahu kanggo gulam apa kul la ilaha illallah. Kul katakan. Anu maca la ilaha illallah. La ilaha illallah ing kata-kata la ilaha illallah. Fala yastati'u mongko ora mampu sapa gulam ayaku la yen teng ngucapake sapa gulam ha ing la ilaha illallah. Walang ngendikan sapa kanjeng Nabi. Alaisa apa to ra ono sapa gulam iku kana wis ana sapa gulam iku yaqulu ngucapake sapa gulam ha ing la ilaha illallah fi hali hayati dalam kondisi uripe gulam. Dan nalika saya urip ora lara ora menjelang ajal iki kira dekne sering wiridan la ilaha illallah to unggah dening Nabi. Kalau mau matur sama sahabat balang gue sampai gue wiridan la ilaha illallah barang lo iki lono dohno tak wiridan iku sunnah ngono ge ojo wiridan wong NU lu wiridan iki tugase kabeh wong Islam ora NU tok la NU sing berarti sesuai
Bismillahirrahmanirrahim. Kalu padha matur nggih niku pun wiridane niku la ilaha illallah. Bala nggih. Kala ngendikan sapa Rasul, fama mana'ahu minha inda mautih. Fama mengkutai apa iku mana'a nyegah apa mahu ing hulam minha sanging la ilaha illallah inda mautih ing dalam menjelang matine hulam. Dopo ya kok ngantik di nerai sama la ilaha illallah. Kala ngendikan ngono sapa sapa rajulun mau rajulun sing ja'a rajulun wi panahado mengko nuri tangi sapa Rasulullah sang pinaraan terus ngadeg tangi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahadna lan tangi sapa kami tangi maksudnya ora kok turu dak tangi ngadeg ngono to mahu sertane Rasul terus diparani karo Rasulullah terus terus dijampingi para sahabat hatta ataina ning ngene iki lho ya. Nah, ora usah kudu diperintah. Sahabat iki ngerti dhewe. Dene Nabi ngrawuhi ngono ya didampingi. Paham nggih? Dadi wong iki kudu duwe tata krama zaman dhisik wis ana tata krama ngono. Delok sahabat terus ngikuti. Hatta ataina ora usah dadi diperintah. Aku diterke ora usah ngono. Ngerti dhewe ngono wong iki nganggo rasa pangroso ya lah perasaan yang dalam yang lembut kata-katain sehingga nekani sapa kami al-hulama yang cah nom-noman mau pakola wongko ngendikan sapa jeneng Nabi ya hulam eh anak muda kul la ilaha illallah katakan la ilaha illallah. Pakola mongko jawab sebuah hulam la astatiyong kulam buten mampu an aku lah yang ingin mengucap pake sebuah ingsun ha ing la ilah ilallah dan Nabi terus takon kola ngendikan sebuah Nabi walima kenapa kok kamu ora mampu kola matur sebuah hulam biukuki sebab anggon kula nentang wali dadi ing ibu kula. Kulo niku mboten nate sae kali ibu. Kulo ganggu terus ibu. Biasanya anak-anak kan wani karo ibu to. Soale sing biasane nalika sing sok ngajar kan bapak to. Kadung dijiwe dicetot. Nek ibu kan gak paling di ngendikan to. Dadi wani karo ibuke. Kulane kala bi uquqi walidati angin kula nentang walidati ing ibu kula. Kala ngendikan sapa di Nabi, ahayatun hi ahayatun apa toh iku wong wedok sing urip hiya utai ummuka. Ibumu sih sugeng ora. Kala jawab sapa ulam, naam nggih. Kala ngendikan sapa di Nabi, akhdiruha. Turun sahabat-sahabatku ibu diaturi mrene. Kasane kandakno Rasulullah ning kene diaturi rawuh mrene. Ahdiru nekakno sira kabeh ing ummi. Ya ibune hulam ummahu. Paham lorot mongko nuli teko ngono sapa ummu. Ibuke teko. Lah iki ngeten lho, ibuke kuwi dijaluki maaf karo anake ora gelem. Jadi kesalahannya anaknya mau rumong sodik ini gelo tenan. Anaknya kok senangannya nentang terus menjelang ajal pun jaluk maaf itu lagi maaf ke. Nah mula terus Nabi gawe rekodoyo iki apik ikhtiar. Pakola mau ngendikan sapa Nabi aro'aiti apa tuh ningali siro lau anna naron lamun saat temennya geni
iku ujijat diurupake ngono benar. Fakira mau diucapake lagi maring sira, apa ilam tasfa'i. Lamun orangnya fa'ati sira, ora ngapura maksude. Lahu kanggo gulam, qazafna maka bakal nyemplungake sapa ingsun. Hu ing gulam bihadinar ing dalem ikilan bulat-bulat geni. Eh, ibune tole. Seumpama kuwi. Kita gawe api gede, api unggun. Terus kamu diomongi. Ibu maafke pola anakmu nak ora tak cemplungke ning geni sing gedene semono. Nak kaya ngono tenan nggih kula ngapura to sakake to. Polat matur sapa umi mau, ibuke mau. Izan nalikane ujijat mau untu ana sapa ingsun. Iku asfa'u nyapaati sapa ingsun. Nak ngoten nggih kula ngapura to Nabi. Tahu mare gulam. Kau orang ngendikan sapa Nabi? Fa asyhidillah ta'ala. Mongko gawe persaksian sira wadon. Allah Ta'ala yang Allah Ta'ala wa asyhidi lan gawe persaksian sira wadon. Nah ing kami wis ngene wae Gusti Allah karo kami semua yang hadir kami jadikan saksi bahwa kamu ridho. Oh geni neraka kuwi wis gedhe timbang api unggun ning donya. Wong api unggun iki kamu ora mentolo kok. Mosok neraka kamu mentolo. Ayo saiki kamu menyatakan kamu ngapura karo anakmu. Bin Allah dan kami semua ini menjadi saksi. Wa asyidina annaki ing satune sira wadon iku qad raditi. Temen wis ridho sapa sira wadon anhu sang gulam. Faqalat semongko matur sapa ummuhu mau nggih ibuke mau. Allahumma ya Allah ini satune ingsun iku ushidu gawe saksi sapa ingsun ka ing sira. Wa ushidu lan gawe saksi sapa ingsun rasulaka ka ing rasul panjenengan. Ani ing saat temen ingsun ku kodok rodi itu, masya Allah. Ya. Teman mesti do sopo ingsun. Ani bini saya anak lanang kulo niki. Pakola bareng mesti ridho nipu eh. Jinabi terus menghentikan meneh. Pakola mau menghentikan sopo jinabi ya gulam he anak muda. Qul la ilaha illallah. Sekarang ayo mau la ilaha illallah. Iso. Pakola mau iso ngendikan atau ngucap sebuah hulam la ilaha illallah. Faqala mongko ngendikan sebuah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah utai sekabahnya puji kulillah milik Allah alladzi anqadha kang wis nyelametake sapa Allah hu ing hulam bi sebab lantaran ingsun minan nari sanging neraka. Fata amal moko angen-angeno sira ayyuhal waladu wahai anak al mahbubu yang tercinta. Hadzil qissata ing ikilah cerita. Tak lamu moko ngerti sapa sira. Anak aku kol waliden sak temen nentang karo wong tuwa loro iku sababun dadi sebab bisu il khatimah. Naudzubillah dzalik nggih. Maring suul khatimah. Wal iyadhu tai mohon perlindungan billahi iku billahi kran Gusti Allah minha sang suil khatimah. Wa fil hadisi lan iku kesebut ing dalam hadis salah satu tenan telung perkara la yang fa'u kang ora manfaati ma'ahuna sertane salasa apa amalun amal amaliane muspro apa kuwi asyirku billah menyekutukan billah lan Gusti Allah. Aja nganti tauhid kita goyah nggih. Wa uqul waliden lan nentang wong tuwa loro. Wal firaru lan melarikan diri minaz zahfi sang medan tempur. Karena wis ana sapa gulamun yahudiyun. Seorang pemuda Yahudi. Iku yakhdumu. Melayani sapa gulam Yahudi. An-Nabi yang di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Famaridho maka lara sapa gulam Yahudi.
Pak Ata moko nekani nilii hu ing hulam Yahudi sopan Nabi yo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya'udhu halinili'i sebuah Nabi bu'ing gulam Yahudi mau. Waku ada mengenuri pinara sebuah Nabi indah rasiyana cedai sirai gulam Yahudi. Waku lah mengendikan sebuah Nabi lahu paling gulam Yahudi aslim kok lebih sama wakmu. Panazoro makan ningali sebuah gulam Yahudi ila abihi paling bapaknya gulam Yahudi bahwa halita abihi ku indah una sandingnya gulam Yahudi bapaknya berarti pedih no sengwirik bapaknya pakmo lah mau ngendikan sebuah di Nabi wis wis taat biar gue rasa taat biar bapakmu atik taat siro abal qasimi ing abal qasim okay. Menang guru timbang bapak. Ngene iki kagung kudu ngerti sebab ulama warasatul anbiya. Wong dhisik ngono, zaman saiki mbok manut sing kiai. Dadi mamane bapakmu ngakon ngalor, sing kiaine ngakon ngidul menang ke sing kiaine. Dadi saya ngono, dadi saya ono ora zaman saiki ngono kuwi. Saya ora usum gitu. Ya, ya Allah. Ati Abel Qasim. Kita ati Abel Qasim. Pak Aslama mau mlebu Islam sebagai ulama Yahudi. Pak Kharaja mau metu temunya sebagai Nabi Mias dan Saluse. Sebagai Nabi Yunus dan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahwa halitai Nabi iku yakulu ngendikan sebagai halitai Nabi iku yakulu ngendikan sebagai Nabi Alhamdulillahilladzi anqadzahu minan nar. Wa huwa halutain Nabi ku yaqulu ngendikan sapa Nabi. Alhamdulillah utai sekali sekabehane puji iku lillahi kagungane Allah alladzi ya zat anqadza wis nyelametake sapa alladzi hu ing gulam Yahudi mau minan nari sang neraka. Walhamdulillahirabbil alamin.